Aku dadi calone Mbak Renjel ngono wis ora trima. Ngono kuwi langsung bangga dengan sampean wis sampean mesti langsung tak kuliahke S2. Langsung tak umrohke. Wah, ngono kae. Ya aku tak gelem lek nang. Iki ora usah megang mic, tak kenalkan sendiri. Iya. Nama Namanya adalah Patricia. Sopo dicekel mike to? Dicekel mike Patricia siapa? Siapa? Nggih, dipuntepaken nami kula Dwi Patricia Cahayaningrum. Panggilannya Patricia. Ngesek ta. Patricia itu kalau secara anu ya, Dik Patricia. Kalau secara nama sinden Nggih. itu kurang Jawoni. Jadi terlalu Eropa ngono lho Patricia. Sampean gelem apa ora tak kei pusaka jimat tambahan nama ngono gelem. Purun. Tenan lho ya. Bar iki dienggo terus tapi nek perlu apa kuwi akun IG, akun TikTok digenti jeneng kakeanku. Gelem apa ora? Lho kancaku SMA sing wis rabi duwe anake enek lho sing anak iki jenenganku. Oh. Ora. Wah, ruwet jelek kuwi banter. Halo, maksud iki apa? Maksud iki enek kancaku SMA sing duwe putra, duwe anak ngono, tak jenengne nganggo aku sing gawe jeneng aku. Enek sing kono Larasati Prabahabsari, enek sing ngono Lintang Ayustiani. Gelem ora tak kei tambahan jeneng? Purun, umpami kula pantese sinten namine? Sik. Upama dirimu kuwi nek menurutku sik kok wajah kok samping kok depan kuwi upama tak kei jeneng anu matuk ora? Binti Gondo Senuk. Gelem ora kok. Ribet. Asma Kinarya Japa niku artine napa? Asma Kinarya Japa. Nama adalah doa. Binti Gondo Senuk. Binti niku wong wedok. Patricia, Binti niku wanita. Nggih. Gondo menika mambu. Gondo menika ambu. Aroma, ya ta? Iya. Lah, senuk. Menika senuk menika singkatan. Seni menika seni. Wah. Seni terus sisa pira iki? Senuk, seni karo uka. Uka ki untuk kamu warga FMA. Binti Gondo Senuk. Sesuk ngurus KTP langsung, Bat. Yo jejere menika adalah Dek Sinta Widya Palupi sak menika ngasta dados guru wonten ing SMK Kosgoro. Mapelipun bahasa daerah. Ya, menika pun wisuda napa dereng Dek Sinta? Tasik Juni. Oh Juni nggih, tapi sudah menyicil mulang toh? Alhamdulillah sampun. Alhamdulillah. Sukses selalu untuk mencerdaskan kehidupan anak bangsa ya. Amin. Karena guru itu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Guru kuwi napa, Mas? Pripun? Guru niki singkatane napa, Mas? Digugu lan ditiru. Jenengan riyen lak nggih to? Nggih, ning kula dipecat. Nanging nggih ditiru, Mas. Napa? Ditiru. Lho ditiru. Kula niku nek teng ngajenge murid-murid kula niku berwibawa kok, Dik. Percaya, Cah, percaya. Lanjut sebelahipun. Iya, menika adalah nama lengkapnya adalah Mbak Renjel Meladiana Putri. Asli Kota Tahu Kediri. Kedirine ngendi, Pak? Semen, ngendi? Lho. Toyo resmi Ngasem. Toyo resmi. Nggih. Luar biasa. Alhamdulillah. Punika nggih guru. Ya ta, Nggih. masih guru toh? Masih. Wawake lencir kuning jaran teji. Bejane sing dadi calone no. Calone Mbak Renjel. Bejo tenan untuk Mbak Renjel. Nyinden swara ya apik. Dedek yang jaran teji Mbano Wateni. Masa.
Aku kok mumbul loh Mas. Tenan nek jenengan iku cantik luar biasa. Alhamdulillah. Jenengan upama iki kan iso balik. Nggih, Upama aku napa? dadi calone Mbak Renjel ngono wis ora trimo. Ngono kuwi langsung bangga dengan sampean wis sampean mesti langsung tak kuliah ke S2. Langsung Tak umrohke. Wah, ngono kae. Ya aku tak gelem lek no piye. Ning aku kiri ning omah ngono lho. Bisa. Wis luar biasa. Guru ya, tasik guru ya. Alhamdulillah tasik. Bahasa Jawa atau Sebar. seni budaya? Seni budaya. Wah, berarti mulangnya apa gambar, musik? Kula sedaya seni rupa inje, musik, tari. Tapi nek mulang drama. seni rupa so nek wis rapi aja ngrupak-ngrupakne bojone lho ya. Ya lo ya ndak no. Kula niku ngoten. kan tiange alus. Halus, Nganteng nggih. ngoten. Ya, iki kakak tingkatku ning jaman isi Surakarta. Ning aku kenale yo lagi ya sakwise lulus. Dhisik ora njaluk kenalan. Mboten, Mbak, mboten. Kula niku nek kuliah nggih pun kuliah mboten. Oh kuliah mawon. Masa? Karo tau karo kancaku no. Ngelerek sampingipun. Aku bintang tamu bengi iki kok ya Mbak Manuhara karo Slindro to. Bintang tamu sing wani ngudal-ngudal wadi ya guru. Lah ya, punika adalah Mbak Yovika Listia Risma. Wah. Punika saking kutha asli Ngawi. Wah. Listia Risma punika di bawah saya angkatan umpama kuliah 2 tahun nggih, Mbak. Leres to nggih? 2 tahun apa 1 tahun? 1 tahun, Mas. Oh, 1 tahun Nggih. nggih. Luar biasa. Mbak Yovika ki besok yo bejo-bejane calone no. Amin. Sebabnya apa, Mas? Ya padha karo Mbak Renjel jenengan iki dedeke nggih Jaran Teji. Waduh. Nah, bejo-bejane. Upama aku dadi calon seupama, kuwi langsung tak kuliah ke S2 tak umrohke. Kok padha karo Mbak Renjel? Apa? Ya kuwi apalan kuwi biyen ngono kuwi. Terakhir punika Mbak Anistia Ayu Enggarsari utawi Mbak Enggar punika nggih guru mapan wonten ing mulang ta pundi Mbak sakniki? Datang Semaga. Semaga SMA 3 mawon. Oh 3 mawon alhamdulillah. Bahasa Jawa atau seni budaya? Bahasa Jawa namanya. Bahasa Jawa. Punika adalah nyonyahipun sing ngendang. Iki banyak sing baru-baru menikah lho Mbak. Oh nggih. Kemarin Mas Rijal. Mas Rijal ki bar wabe kok masalah rambutnya klimis koyo bar keramas terus. Ya iya. Jarene dicicil ngono. Pun sah kok ya. Pon sah alhamdulillah. Nggih. Terakhir Bu Parsinem ingkang dados tetunggul Kang Sarta memani ing para waranggana. Nggih. Dedeke nggih. Njar Teji. Ojo. Wong sepuh ki asepe ampuh ora wani. Ah iya. Yo Mas Lendro disuruh naik ke panggung. Ya mengko ben gojekan karo Mbak Manuhara dan para pesinden-sinden. Ayo engko ana anu lho. Oh iya mau jari MC mau sore ana dos press. Door press. Dos press. Sepoti apa? Sepote sing mau sore ya kuwi lancaran utawa Mars FMA. Wah. Iya, ben semangat. Iya, iki sing karya kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata utamane sing ngaransemen sing ngasta gender no. Iya. Sing aransemen, 3 dina dadi no. Nek rawong elok ora enek wis ya. Ayam. Ayam. Yo, Mas Lendro, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan untuk gebrak sepiring swasana lancaran FMA kalih Rambahan. Ngono ya, Mak. Maka Mas Lendro kula aturi minggah ing pepanggungan. Yo, celarat.